Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Kan Nabi marah. amin. Sarapan ya pemirsa. Sarapan ya kok wes menjelang Maghrib. oh kok menjelang maghrib. Menjelang siang wes ngene ya. Wah, Eh wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakek sengat ya. Berjumpa lagi di konten lagi di pemirsa. Cek pirang genku kaya ngono. Cek dua. Dua ngene ya tangane. Dua. Dua ngene. Mm. Tukune ya sisa ya. Sisa. Sekarang ambil terus apa mau? Semangka. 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 Sebentar. Guys, aku usul aku rumah. Boleh. Boleh. Udah Dewi kira apa? Wes gue 5 menit pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mejone bar tak lapis isuk wis rupane ngene. Kudune iki dimomilek nang nduk mejone, wayahe dino nilek. Ngomong Pak Silo ya. Iki iso, momilek iso. Langsung Langsung ngomong puas. Mak Dah. Kok usah ngomong bojone Mak Dah ya. Iso insyaallah iso. Nek momilek iki ibu iso. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo maaf pemirsa nggih. Jaluk buah naga. Iya wis dah. Iki rupane ireng. Ireng iki ne blenik-blenik Intan gak boleh gitu Sebelum Intan berucap, iki salah kok bener. Salah. Iku merah, mbok Merah. warna ireng kok ireng mbok warna putih, yes gak apa-apa wong tak maklumi. Tapi mbah lah Intan sering kadang jarak ngono kuwi lho. Bismillah. Engko tak ora bunda nek nggone hak mono. Entek ndak kok biasane entek kok. Soalnya wagi. Iki porsine wagi, bismillah. Ya Mbak Nana kosek ya. Pengen mahal apa? Lumbu nak jere nak. Lumbu nak iso. Nek. Akan ngomong kan masak lumbu yo nek enek. Ya toh. Enek garis bawahnya nek enek. Nah enek. Enak jangan jangan Mak Dah. Mau tak cas karaoke. Jadi Intan tumbas karaoke alhamdulillah bermanfaat ya pemirsa. Jadi setiap sore kena tinggu lomba ngono. Tunggu lomba guys. Salone Mbak Indah di Korono rusak. Oh, salah nunda ini. Suaranya cempreng. Ancan wis rusak. Pelan-pelan ini dudoe kan wati. Soalnya banyak. Nasi itu secukupnya pemirsa, tapi nek memang soto kuwi wis dikai kuah, kayak soon, ketoknya mentur-mentur wadi to. Iki mah aku cukup sithik yo. Tak kayak kuah wadi yo, dadi sak piring. Salah. Tapi gak tutup. Kan yang kerupuk pintar ora? Sekarep ibu, Bu. Ngapain juga deh? Ya wes. Iki warnanya hitam. Ngerti tapi kadang kowe Bu Hitam. rupanya merah padahal putih. Hitam. Iya. Lalape Semangka. iya. Pemirsa.
Kok Iki ngerti ki lho, ya Buah naga. semangkom. Ngono dek. Semangka kadang ning ngarepe dimunikno blimbing. Piye to, Duk? Aku. Enak itu. Alhamdulillah. Memang ya ini aku kan yang Purwodadi ya pemirsa, budal jam 09.00 sampai lomba itu sebar ngantek jam 5 ngurus pensiunnya bayi. Langkah-langkahnya sampun dikasih tahu. Ngene taspen. Ibu minta emang. Iya juga sebenarnya kayak gitu. Mobilnya kok juga duit nggak apa-apa. Ya kok ibu ijek lah. Enak ijek. Iya. Enak gindok ya. Gindok. Tak nunggu mak Jos dulu. Elok ya. Iya. Kan anak rencana tuh pemirsa. Kilo bu nek mam sitik ngene ya. Iya, situ. Iki soon pemirsa sampean teguling lho. Iya tak Anak rencana. rencana Mama Susi iki pengen jalan-jalan edek-edekan dan refreshing ngono. Lah tapi bos itu mbok ora. Cedak ngono. Ngomong nggone dik ta ya. Pak O sampean minggu dinas. Mbok Mbak Yun roh jadwale. Sing Dik Dewi. Nek pamane Pak Edio gak iso, ya Dio gak apa-apa, Mbak. Engko sing ireng Dio, sing kuning Repang. Ibu gak melok. Ibu Ini anu lho pemirsa baru rencana. Jadi nanti kalau ada yang tanya itu, kapan Bu Yuni ngajak Mak Dames, Bu Yuni diajak Mak Dames terus. Insya Allah dongaknya nih pemirsa, nek aku mbah kapan gak roh. Ini pemirsa sing ngilingno, aneh aku komentare. Bu Yuni dijak terus Mak Dames, Bu Yuni ora tau ngejaki Mak Dames ya Allah. Aku ki wis matur nuwun komentare. Kadang apa metu-metu kadang wedi mesti pemirsa wis nomor 1 ngabsen sik aku kadang wedi kadang aku gak penak mbek Mbak Ono Hara ndek iki. Anu ku sepurane ku Mbak kula ngertos Mbak. Jenengan sibuk tak delok kula nek dalu ngoten niku. Bar salat Isya nggo piye-piye ndonga nggo wong tuaku iki ndeloki Mbak Manohara niku walah pemirsa. Jope rias nganten aku kula niku gedhe Bu kathah ngene-ngene. Aku sing dadi gak penak pemirsa. Seolah-olah aku koyo ndanggake rene ndanggake mboten. Saged silaturahmi mriki malah alhamdulillah mboten saged lewat doa dari jarak jauh. Pun lebih dari cukup. Sepurane nggih Mbak Mano aku ngantek ngono. Kula dianu terus ya Bu, dielingke pemirsa. Kok ranjang tak sih kula sing wedi kali sampean Mbak Manu iki seolah-olah pripun kula ngoten. Bismillah. enak lho Bu. Iki acara keluarga. Itu mak jatuh. Mak! Engkau jerene engkau. Acara keluarga sing duwe ibu itu pertama Dik Susi, aku yukur melok-melok pemirsa. Gak tandane ya Bu. Kuwi mbok jadi mbok ora. Mbok jadi mbok ora iki gak roh ki langgek rencana. Turne bojone Dik Susi teko. Lah nek bojone Dik Susi teko kan mungkin kan Dik Susi mbok melok mbok ora ngono. Bismillah. Enak Bu ya. Heeh. Wah naga iki. Nah iya. Kadang
Lah nek bojone langsung sih dijak sisan lah kuwi pemirsa. Terkadang gini loh. Namanya orang itu ada yang tidak mau diajak keluar, pengennya di rumah. Ada loh ngono kuwi. Jadi kita kan tidak bisa memaksakan sampean harus ikut mboten. Dan kenyamanannya pripun. Ada yang tidak mau disorting, kita juga harus menghargai, menghargai keputusan. Terkadang wis hati-hati kadang isih kleru. Ngoten. Macah kuwi mang mbek mbahnya. Mbahnya. Pun pemirsa nggih. Ceritaku ki ra barbar. Kok gawe kontene yo. Mboten gawe konten apa iki? Wes. Wong iki urung tek kok iso. Mak iki seumpama ya, seumpama. Dino Minggu sampean ketoke sibuk apa ora? Aku nyuwun digawekno panggang ayam. Engko 2. Pokoke sidorane kok sampean tak kabari ya. Maksudnya aja dadak Ora dadak. Nek dadak aku nangis. Ora. Engko Tapi sesuk lak setu ape dimakem dhewe. Iya. Apa enek opo? Di mam dhewe. Ape acara ngene lho, Dik Susi ki ndek pengen rencana cita-citae mbok pengen ning Jepon, mbok pengen ning Ledok, gelar kloso dimakem bareng-bareng ngono. Terus Ngono ta. Oke 2 cedhek-cedhek lah ya. Iya. Ora usah gede-gede gitu ya. Maksudnya mboten Jawa londolah ra apa-apa. Oh, londolah, oke. Sing kok langganane jenengan ku lho mak cilik-cilik ngono. Wes engko kok tak kabari neh kok kan maksudnya anu minggu kan setu kudune ampun di niku lah iki lah. Nambah bumbu ngono. Sesuk lah berarti minggu sesuk ta? Nggih. Engko kan wonge rene lah mbok iki nara tak tekokane. Mbak Indah, iya Mbak Indah, kuwi engko pokoke kabeh pasrah mak jahe, engko sampean ngekeki dhuwit mak jah langsung tur. Kok tak tekokne, kok kan wonge jeri rene. Nggih pun makasih ya Mak. Dadah. Oh bar bedog ya. Wah, engko bar bedog ya Mak. Aku tak golek ubur rampe enek waloh, enek telone kuwi. Ora usah telo ae masalah. Telo ambek nongkola. Telo mbek nang kok. Aku tak golek gedang. Ben enek inuk Mak. Engko cikalane sampean plek kadiran. Besti ya. Dadah Mbahnya. Nggih Mbah, idene Mak Jah jemuah didamelke lontong kali sayur. Dadah Mbahnya. Wah lagi 2 besti tercantik iki kok. Kakak beradik wis entek. Ya neh ijek. Ning kono mendek neh. Halo. Mek apa, Guys? Mek apa, Guys? Masya Allah, tabarakallah, indah sekali lho. Ya genderaku dadi panceng iki piye ndek iki jejeg. Melok ning ndi, Dek? Iku kok nang Mbak Nana maksude. Iya, Bu ape golek yo enek pisang. Ngono-ngono kuwi. Ayo ning gone barang saiki kok selak gak uman ya. Aku kan entuk walek, entuk nongko wae iki. Entuk nongko sak igar gede. Mak, sesuk kan jemaah berkah to, Mak. Anu seumpama gawe kolek sing winuk tenanan, ayo dimakem bareng-bareng terus dindum-dumno piye? Iya, Mbak setuju. Ayo ngono ah. Ya wis ayo. Iki sidone jangan lumbu, Guys. Jangan lumbu lah wae apa? Tempe. Walah. Jangan lumbu lah wae tempe. Tiwas guyang-guyu ora digape. Walah ya. Ya wes ayo. Yuk. Lah yo, isa adem kan. Satu rondo angel dicithak. Rondo angel tahu. Tak tinggal tumbas sak bareng. Gede. Iki mau arep blonjo golek pisang. Allah enek kan. Aku lak winuk kan. Gawe kolak suwi yang tak gawekno kolak. Iya beratan. Kinara kek iya Bu engko nek Iya, engko nek rene digawani.
Heeh. Iki mau berarti judulnya iki rencana healing Bu, Mbak Susi, Bu. Bu, delok Mbak Susi. Mama Susi ya. Aja lewat sih Mbak gak nyoteng. Apa nih Jili? Sak iki gede iki. Iki sampai tak ada sak iki cukup. Ngene kok cilik ya Tan? Heeh, ku cilik. Iku gede ya. Dadi loro ngono. Eman-eman Dek kok disuwek. Kena dunggone. Bu, udah ngomong ah. Jere Mama Susi sakit kon nyuwek dadi loro iku Mbak. Yo, ombong kok pakai. Oh iya ya Dek ya. Tapi kok tak pikir kok eman-eman kan khusus iki khusus tanggo mepet tok Dek. Ora tanggo loro. Iso mau pakai, kok iso boleh kok. Kan udah. Oke. Iki mak Intan kok tunggu masak apa kok? Lah wong Dik Dewi lah masak jeng duwe soto. Penggawe anu kolak. Ya lagi pulang sekolah toh. Muga-muga rencananya ya jadi. Mama Susi selama ini gak tahu dijak kemana-mana pemirsa. Enggak tahu. Hatinya bahagia. Mama Susi ki padha ngene lho. Paling kan Rene terus mulai pati, balik Rene mulai pati. Dan ibu terus anak mama yang gini, kok gentenan, ibu gawe konten. Neng ngene Mas Dimas, ngene Mak Besti. Oh terus bunda yang ngono kadang pertemuan apa nindi, kontenan pemirsa yo. Ya semoga Mama Susi Ketok Bu. keinginannya iso terlaksana Baik. yo. Terlaksana pengen ngajak yo aku, Bunda Dewi, anak-anak cedak-cedakan ngono ora waduh ora pemirsa. Iya. Cedak-cedakan. Terus ibu mengobati ben rondo hatine iki rondo seneng ngono lho. Betul. Yo kita kemudian yo gak menghormati ngene-ngene mboten masalah niku pemirsa, cedak-cedakan pengen pemirsa kok nek berlarut-larut sedih nggih kleru. Lho, buke tak syuting, guys. Nggih tetep nganggo Umur. sebatas umur. Yo pokoknya yo kita yo sebatas manusia pengen merasakan kayak wong-wong kalau kumpul-kumpul karo dulur. Iya, betul. Ayo ngono yo Dan. Heeh. Bener ora Dan? Heeh. Terus cuma pemirsa suatu saat aku tak paling itu aku pengen ngajak lagi ya. Angger aku pengen ngajak ya. Mungkin Dok, ibu tak metu ya. Mas Bu pengen metu ngendi? Ngajak mae Dok. Wong jere pemirsawan ibu kok ora tau ngajak. Pas pun jan ki rasa mikir kok ngono, jenengan ki rondo. Rondo royar. Rondo royal lah. Minyak digoreng anu apa tape digoreng. Jan ki rondo rasa mikir sing aneh-aneh ini malah jadi pikiran. Nek mangane pengen ngajak mae juga ya. Engko aku sing golekno elep, engko jenengan sing pamane nggawa bontote sing masak apa jenengan. Ngono malah mbok pikir ae. Yo rondo golek-golek pangan dhewe ngene-ngene malah indah ngono. Karepe iki anggere ana apa-apa aku kon jengker, tapi iki wong jenenge Mbak Endah kuwi di rumah tangga dhewe kadang aku yo wedi pemirsa. Terlalu repoti. Apa? Mbak Endah sing dipikir ora anu nantok. Mikir keluargane, cek mikir syuting yo ora. Mikir pengobatannya, mikir terapine, mikir sembarang kalire ibarate. Aku ki ngesakno nek anakku ki sing tak terfoto. Terus muga-muga suatu saat aku iso ngajak iki Pak Besti ya kan. Healing wis enek wektune wis tepat nggih pemirsa nggih. Betul. Iki tak tekok ngene yo, resik rapi pisan. Nek sak ngene yo, cukup ora yo? Cukup ya lah yo neh. Oh, iki sak meni. Sak meni.
Iya. Ini panggung. Bae mang nek apa Bu tiliki bae? Nganu. Tengok-tengok. Mbek sapa Mbak Fitri? Duwean. Ngingeti motor liwat. Oh, lah Mbak Data Fitri sekolah. ning ndi? Mbak Fitri bilang, anu ngeter sekolah ya kami. Oh, ngeterno Nana paling Nana. Nana Mardiana. Iki langsung jas ya. Ya wis selesai. Cus. Lah iya, wis Renes gak uman telo, gak uman apa. Apa, Mbak? Ya wis, Mbak, aku timbang ora uman telo, ora uman. Aku kayak lombok Mbak, nekno lombok mbek tomat, Mbak. Bu pira, Bu? Sekaretan dimaam dhewe ning kene, Tan. Satu ambil ibu ya. Ambek Ibu. Aku tak mangan es, Mbak, ning kene, Mbak. Iku sing ndi? Sing rasa buah kene, Nduk. Tan. Iki rasa coklat ayo. Nanti datang lagi, Mbak. Oh iya, lah sing kuwi apa sing sebelah kono habis? Sing sebelah kono habis. Sing rasa buah ku lho, Mbak. Ongko. Iya, campur, Mbak, karo tomate seprapat, wes. Iki sing iki tak balekno. Ini tak pangan Ibu. Ya. Goreng. Kene lho duduk kene lho. Ya, Ibu nek mbok soteng apa Intan sing tak soteng kene duduk. Duduk kene. Kirim. Ibu esek Iya. ya. Ya, wes ta. Ngendulan lho. Arep ngolak ya. Ora uman waloh, ora uman gedang. Intan tak jak golek gedang kesana kemari ya ning gone. Apa nggone Mbah Tajab, apa nggone sapa sing di gedang. Mbak Nana gak duwe ya? Habis gak enek. Telone duwe telo cimplis-cimplis kanggone mak imi-imi. Telo. Bu sing ki ya. Aku pengen jajar kerupuk rasane piye? Pengen jajal apa? Kerupuk. Es krim enek kerupuke. Guys, aku tak melok ini. Melok ini. Piye iki ngene? Aja mbok anu lho. Bismillah. Buka nang tan aku tan. Ndi? Hmm. Tapi nggenku bukakno. Piye dek kodok ibu nyekel kamera dek pokoknya bukakno piye lah. Ceklekno. Oh, ceklakno. Tak kira piye. Ya entan berarti sing sebelah kene lah ibu yo ora iso. Yang Yang kene. Kene. Iya. Yang. Wes giling iki pemirsa. Kene lungguh kene. Tangan-tangan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng yang raham melon. wangi ambune. Mbak Bakul sampean yang buk sik nang ngantuk, bengi wis budal ning pasar kok. Aku tak review es ki lho. Enak. Teng. Iki paling mulak, Bu. Lah kok mulak kuwi. Wong Mbak Nana ora apa-apa. Baca doa porong. Ampun. Wis lap kotor, coba ngulapi es. Lapno katoke ora apa-apa kok katoke langsung diumbah. Ojo. Lah iya lah. Wah. Langsung nyem-nyem kok dhuwur. Tangan tengen. Ya menurut guys, demikian cerita pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Aku tak golek bahan-bahan gue ngolak. Soalnya mak bar dhuwur engko ngajak gawe kolak. Barku wis aku bar dhuwur Mbak oke ya. Nggone tanah. Pun kami pamit dulu guys, sama ada salah kata. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Terima Nana kasih. sesuatu kana lumbu ya. Oke. Wes jangan sama nitong, Mbak. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindang yang gede-gede cek, Mbak. Pindang yang agung-agung. Pindang yang gede-gede. Nyuwun rong bungkus, Mbak. Mulai apa ta? Apa ning kono ae? Nang kene ae.
Ya wes.